kudu menuhi prabot golek sandang pangan iku wis kuwajiban
akibate rabi paksaan tresnane arek wedok tiba gawetan perkara setitik digawe persoalan akhire deno dedo pegatan mula gak koyo rabi oleh dhewe ala tanpa rupa pokoke nyocoke pikire sebab wis dipikir tak durung-durunge dogelan miskin iku wis derajate cece maneh wong rabi tangkepan jam 2 bengi digawa nang kelurahan lanang wedok dijaluki penjelasan iso gak iso dikongkon kawinan bareng dirabi gak sampe tuwe arek lanang sebab gak nyambut gawe arek wedok sumpet pikire akhire ngomong cak aku terno mule arek lanang ngomong kon tak tuturi enak gak enak dik ayo dilakoni sejarahmu mono dik aku wis ngerti asalmu iku aku nemu nok pinggir kali ayo cak kena dolenan dolenan nyet-nyet punyet beranti ono bebek pinggir kali nyocore berase wak mantri tituit gondol iwak teri kok ireng-ireng jangan terong kok dibumboni arek lanang saiki kok ganteng-ganteng rambute gondrong gak tau dikramasi dadi arek lanang mesti ngene sang sapari ku sing disemoni kok arek lanang tok. Lah kok arek wedok-wedok enggak? Arek wedok-wedok iya. Entenono dilungkas tak buntelno. Tituit damar mati mulia. Siti mangan jeruk bagong mati damar mulu nang kayangan Semar Petruk wono kawan arek wedok
batine arek wedok. Waduh kena sasaran aku rek. Jarine arek wedok-wedok, kok sing nom-nom tok sing kena sindir. Lah wong tuwa kok enggak. Wong tuwa iya dilungkas. Tak gekno sing rada nyemek-nyemek. Cekap semanten cairan kula cae mboten borong kerso. Mari sing nggawa iki. Gawa buku kan. Nota utang mula. Ora kok kok nota utang. Nota utang kok sampe embung-embung ri. Iki gak nota utang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebek-bebek. Kok iku dadi apa ri? Wong potonganmu kaya untal. Nanti mangane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyandra wong gak gelem ngoco kupinge. Lah, kon niku dol potonganmu lho. Kon niku gantengen ta potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku. Ngene lho, Gran. Aku wingi ngene tiba. Wah, omonganmu cerekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki. Aku lek jange nglamarno iki ta. Ngelamar arek ewak ginten iki ta. Oh, lah opo? Ngelamar yo. Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri. Kon niku lho. Lho, wong masa kena semono. Alah, kena semene ta. Lho, wong nasib-nasib. Wong gak mesti bapakne bodoh anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho anake ya nguli. Ayo katambah nemen ngono. Lho meneh-meneh lek dadi mandor ah. Dadi kon iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Mantri kehewanan. Mantri perkewanan. Iya. Oh, kon iki gak cocok ri. Lho kok gak cocok ya? Cocok-cocok terus iki kan. Mas cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta? Oh iya klambi putih ya. Klambi putih, celanane putih, sepatune putih. Kan kaos kaki dikapur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, anak mental kuat ngono, mesti mempelajari apa ae lak tercapai. Waduh rambutnya dipiyak ya. Rambutnya kan dipiyak. Iya tapi peplek. Dia cewek biyen. Rambutnya dipiyak. Lho, kok jelantah ya, Ri? Rambut. Kok jelantah iki. Jelantah, wong stenpet kok jelantah. Temenan ta kon iki? Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon ngerti sih ilmu hewan iki? Lho, ngerti. Temenan ta kon iki? Ngerti. Terus sih jumlahe kewan-kewan iki sih? Oh, akeh kan? Tuh. Temenan ta kon iki lho? Iya, roh. Sik, wedhus iki berapa wedhus iki? 35. Bener iki? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi. Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri, kon iki apa sih kok malah nanggone ramalan kon niku? Nah, sapa sing jumlah kewan sak dunia iki lho. Enggak ngono, aku tak takon kewan-kewan itu ya dibagi berapa bagian. Oh, iku ta. Petang macem. Ciri khas dhewe-dhewe. Oh, ciri khas dhewe-dhewe. Iya, kewan niku ana sing kewan iberan, berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Kewan sing gremetan. Lho, ono keran. Nek kewan sing iberan iki? Iberan niku kaya dali lak miber ta. Oh iya. Gagak. Iya. Kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Wah, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situ loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan? Berangkangan niku akeh sapi, berangkang, kebo berangkang. Iya. Anakmu cek tas mudun lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu cilik apa nang anakku iki kon niku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan kan. Apa?
Akeh. Apa ae? Kelabang iku gremet. Oh, kelabang gremet. Iya keluwing. Gremet. Kacing iku gremet. Ya, terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok ya gremet. Apa tanganku gremet iki? Lah kok ndelok winginane ana tim-timan sawunggaling. Apa terus? Wah, lah nek wedok kon gremetin. Oh, tapi aku lak nyilih korek aku. Itu mun nek wedok nggo korekan. Mosok kena semono wong jange nyumet lampu tak silih korek. Waduh, kan Apa? wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omonge aku ngerti. Duh, semut iku padha menungso iso ngomong semut. Kok ri omonganmu kok semut iso ngomong ya Lho, apa iya, semut? tak kandhani. Ya apa ya? Ya ora gak krungu ah. Gak. Sajane iso ngomong. Ya apa? Mangane semut iku nek mlaku mesti bentukan sirahe duk. Terus Iku balik. takon. Iya. Takoni mesti ngene. Ya apa? Piro ya regane bahan bakar ini? Oh, kon iku sampe semut ro regane bahan bakar kon iku ri kon iku. Takon sing genah takeran. Sing saiki aku takon ya. Iya, iya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat? Utawa dibutuhno ambek Bapak dokter. Ayo. Ndi ya kewan sing dibutuhno masyarakat iku. Iya. Tawon. Lah kok iso tawon? Lho iya, sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi Lanane tawon iku ana entupe keran. Ngono, dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe Mesti ana madune. temen ta kon. Iya, gak selamat iya kan. Dadi ana entupe ana madune ya. Ana entupe ana madune. Lah, kena apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking dah. Iya, lantup iki. Kalau entuk ah. Heeh. Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Sopit ya. Sopit iki. Iya, iya, iya. Dadi sopit ya. Sopit. Lah kena apa? Piting iku ana supite gak ana madune. Ayo. Sopit ya. Heeh. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono ana supite gegere amba. Kan gegere iku ana lemine. Oh, dadi Gendong lemi. dadi piting iku gegere amba ana lemine. Iya. Saiki aku takon ke dadi asimu. Enggak. Lah pamanmu gegere amba kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Pamanmu lagi. Iya tak jawab. Anane pamanku gegere amba gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kena apa lemine kok Tadi entek? sedot bebekmu. Kon mari Kon mendal. kewan malih nang paman-paman. Kon mari mendalang aku kon niku. Takon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon, kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan begacat sugih? Iya, lahir procot digawani oma ambek makne. Kewan. Iya. Mangane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, begacat iki nek mlaku omahe digawa. Heeh. Lah apa sebabe begacat iki mlaku omahe kok digawa? Lah, saiki tak jawab sik ya. Iya. Aja ate takon niku. Gak apa? Kon mesti tumut kadang-kadang bekecot iku kok omahe suwung akeh, bekecot e gano. Lah ya apa? Nah iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, kan di. Iku bekecot iku budal transmigrasi. Ri, Lah nang jengkol iku. oh begacat kok transmigrasi kon niku. Lah saiki takon sing Ya iku mang begacat. Omahe digawa. Apa sebabnya kok omahe digawa? nah anane gak digawe iku dikon kontraki nah. Kenapa aku kontrak sama begacat? Kok kon niku? Nek mlaku. Danane digawa omahe lak wis diambek iku konang iku lho, Kra. Alah apa kok Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, dadi ketok konan nggawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabnya konan kok nggawa obor? Wedi kalau mandingan masang jaring. Lah apa sebabnya kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku, nandak-nandak. Apa sebabnya gantunge kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Tu. Lah apa sebabnya kok jek tabuhan? Lah anak percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Lah oleh panakamu. Oh, boleh penakamu. Ponakan. Kupingmu silir kon niku. Loh, Sari? Lho, Sus? Iya, kok sampe lho kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok kuwi. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok iki. Loh, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Supran. Iya, wingi ku lambe luru kembang boreh. Pingirane ya ngono. Iya. Dikrobong arek cilik-cilik. Adane tak Cak Sapari melok kemiji bedes. Atau arek kan niku bola aku tak bola syukuran. Mbok yang golek nyambut gawe liya. Kan niku aku hitung ponak aku sak yang belo aku sih kok syukuran sing Lah dibelan. ngono ne sik kedhen kulite kok pancet coklat ta. Karepku Sapari tak kon gebek kreweng ta. Dengkulmu gak tau dikedik traktor. Cak, sampean saiki nduk endi nyambut gawe apa?
apa? Gak ireng iki nyelang kulit. Oh, aku ndelok Cak Supran iki kuning. Kuning apa arek kaya kulup ngono kuning. Kuning aku. Oh, untune kuning. Wah, Untumu kuning. untu. Oh, nggih patik, nggih patik. Patik mare kaya Maryam ngono. Sapari. Iya. Aku wingi tumon sampean. Endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta. Iya. Lho lah opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok bagian nyorong. Lho iku anu duduk kursus mobil. Iku gak kursus iku komersil goblok. Udan iku golek. Duwe. Pen iku. Masalah cak ojo lara di sampean yo. Gak tau lara iki. Sampean wingi lho. Iya. Gawe kodong kloso. Niku Kaya ta. kono ta sampean. Niku kumat gendenge. Sus, kon kok iso ngomong nang bojo-bojo. Bener, udan iku lho, udan Gak kloso iku ngono payung moto iku. Oh, payung moto. Katoke kaya kloso. Lah sampean apa sih pancet anu? Iya, saya pancet gendeng. Oh, nek gendenge kan kedian ya suka. Iya, kan. Piye ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku kaya manuk jambul ngono. Syukuran iki nek ngelok kancane tas ae. Nek walang tok. Walang tok kadal doyan. Ngene lho, keren ya, ambek iki ambek pon aku ya. Iya. Nggono embonge aku tak mulih dhisik. Alah kok nggone. Kon niku dadak ngelokno kancamu kon tek ngamuk kurang golek. Nek timbangane aku sedih ngene lho. Awak dhewe aku lek sik pancet ta. Iku lho kepengin nutupno kesenian Jawa iku lho. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tau duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku jenenge. Dhuwur isa ta? Iya parikane ijo-ijo, molok-molok, underwak ngono. Iya. Ijone kok lek keterangin mulu-mulu. Nek andere kok gak apa-apa walking lho. Oh kene kata ijo-ijo, mulu-mulu, underrock ngono ya. Tutuk Cak. Ya kok. Cak aku belajar ana ngedung ya Ngedung Jajuli. Nek gak mati kesenian Jawa iku cek mati. Oh ya. Kan biasa lak iso kan ngitung-ngitung kan. Oh ya. Masa kon kalah mek pitikku kan. Petik bisa gitu. Pitikku ku wedok nek kepethuk jagung ngitung. Mari kon jagung tekon demek. Tarik ini ulangan lagi. Ya, ayo Jajuli ya. Ngitung ya. Jadi teman. Joker ning lanang mburi aja. Seneng aku. Diangkat. Kon meneh ayo amen ambek aku. Kalau dabukan kan. Iki bekake sapa sih rek? Iki lho apa sih awake kuruh kaos iki gedene. Kayak gawe sayak. Kan gawe sayak lho. Sapari ambek cokran wis jelas. Bendino kok nek muruki bojoku kok nek tak kok nek tak nang pasar sih. Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedes belek iki. Bojomu wis ngomong war. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso, ngono lho. Kepengin kesenian Jawa. Kebiyen iku antuku iki, antuku. Antuk iku apa sih? Antung. Antuk iki sing muruki lho sing muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak Atuk. iso. Gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener? Mulane aku mangan mangkok seret tenang mergo sego jagung gak dodos. Sus. Hatiku gak enak aku. Bojomu ta? Bojoku untune sik tak selepno sih. Ya pake klambi kene gak selangan ae gak ngono. Sampeyan saiki bojomu. Iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane apa?
Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis kon jaya apa nyengkreh. Mulia. Ya wis mulia. Saya nyengkir ambek aku kan sih. Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Ala apa? Gadekno celono niku ta. Nek kon niku nyekel lho nek ngono. Nek kupang gak ono tampar elek-elek. Gaya apa? Ilat ku tak. Iya, bunuh diri nang. Mulai. Mulai ambek aku, Sis. Ya, kamu kan iki. Ayo mulai ambek aku. Cek gak tuman. Mulia-mulia bojomu gunung-gunungane wis andel kok. Ya, lah Kari surupe iku. gak usah muring-muring ngatasi. Karek sak gongan tok ae kok. Ngomonganmu gak murang-muring wong darani bojo pengesane rendang-rendeng kaya ngene iki. Alah ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon niku. Alah. Tapi gak re, tak sapari mangate gremet barang lho. Lah iku apa? Wis, nek Yesus kon. Ayo, mulya. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan Ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat. Nek kon lelesi, jagat mutukut dik kon. Sampe kon kepingin tak balekno nang gaman kanggengan akon. Kon sampe disi. Kon iku dadi apa kon balekno Wis, kan. ayo nyengkir. Ayo Ri, nyengkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kon nyengkir dhewe bojoku. Awake bongkring. Ngapa bongkring dhewe? Kaya klothok tawa. Bojo nyengkir. Arek-arek nyengkir. Dadak dirubung laler. Aku nek ngrasakno bojo iki suwe-suwe dadak ngenes dhewe aku. Kate muring-muring ku gak wani. Gak muring-muring suwe-suwe awakku dadak mimpes. Lah ya apa lek gak sumpek wingi ku pamit jaga. Budal jam 8. Sampai sedina gak mule, roro teko kulon wis kumus. Iku lho teko ndi lak ngono. Ngono nek ana wong muring-muring jarene rewel, cerewet. Iya. Aku wingi katut rauto. Iya. Gak katut rauto teko Lumajang. Bek katut kebuak ngono lara-laraan kono. Lah apa kebuak iso larangan aku. Ngawur ae kon niku. Kok iso ku lho wong wis gerang, wis tuwa kok iso katut prauto ku lho goleki apa? Lha asale prauto mandek ah. Ngeban. Aku ngewangi. Bareng ngewangi, monggo pas nunut, aku nunut. Watut nang Lumajang. Mbak bingung aku ini. Lah apa kadek mulih? Lah gak mulih apa duwe rompok ini. Ngerti nek duwe rompok. Ngerti, Dik. Yo, bar kon niku. Wis mateng segone. Apa? Wis mateng. Takon sego? Iya. Pangan kalau wakule. Satu tikus piti lah kuwi mangan bakul iku ngawur ae. Teko-teko takon sego. Iya. Rumangsane ninggali dhuwit ta? Terus gak ninggal dhuwit prosoku lho. Dek kon gelem torok. Dek gelem torok. Bagusen. Iya. Njaluk wong wedok torok ki lho. Padahal koyo ganteng-ganteng ngoh. Lho nek prosoku gak ganteng. Iling-iling irunge sak kentongan ngono wis. Arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kon niku. Mas irungku gedhe ngene kon nyesra yo. Oh, apaan kok? Kadung wis dadi diapakno. Lah iya sampe diwurungno.
Nek nyacat wong tas-tas ero gedhe, winginane jawal-jawil, tak sakan apa, takno. Apa? Ayo cipok-cipokan. Eblas. Apane? Kaya arek enom ae kate ngomong ngono. Gerang wis gate ngono-ngono wanis grudak-gruduk nang wis. Borongan, kok ngawur ae. Gak ngono sae kon iki lho. Waduh model gak karo-karuan kon. Temenan gak karo-karuan model mbak iki. Biyen gak ngono, saiki pulih koyo ngene. Ya sing karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa? Aku lak bojomu sih. Seru. Ngerti sing jarane bojo. Bojo tembung sanepa, bojo kuwi bojokan. Siji balik garwa, garwa sikarane nyawa. Siji balik garmun, sikarane tenung. Oh, ngawur ae. Nyawa dhewe iki bojo. Iya. Sampeyan ngomong bojo-bojoan. Iya. Ya wis ana ngono bojo-bojoan ae. Mantap. Kober yang dadi bojo, gak kober ya wis. Lho. Gak ngono kok kober-koberan jadilan rek. Kan iku rumangsamu ya apa bare aku ndelok apa kon bare aku iki. Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot balik kon iki. Saiki Durung ngerti ae ya dadi lho kon iki. bojo. Kon ngono ngerti ta? Apa oh? Derajate wong wedok ngono swarga nurut neraka katut. Kok iso iki lho. Lah contone kayak iki ya, iki tembung sak upama. Lir pamane, asung lilir akeh tumane. Tembung sak upama ya. Nek aku dadi lurah, celukane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik kon celukane Bu Carik. Lah nek aku nyambut gawe water ledeng celukane kon budeng. Opo kok iki? Tapi entah jeneng wong wedok budeng iki. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Wong wedok iku ya trimo oleh tok. Lah iya, gak isin aku nek sekin bare aku lho, tonggo pating kerincik iki tonggo. Ngerti aku. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki lho tonggo cidak, wis ana paribasane. Gesek ana mripate. Cagak ana kupinge. Gol. Tonggo sebelah iki kaya ngono. Wah, ajane kok niku. Ngerti ya. Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kan. Temen pisan iki dadi bojoku. Menesuk leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa iki kon aku. Oh, podokno. Sampai disemoni wong kaya ngono iku, ndodono ya iku. Lho dodono apane? Sampeyan kok ngoco, irung sampeyan iki lho sakmono. Ala ngancam irung ala. Ngono kan bisa gelem ayoan. Podokno. Wis saiki ngene wis, tata kerba ae kon. Tata kerba ae wis aku rumangsa isin kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono wis. Dhewe ngono ae wis. Lah pancet bulet niku, urat maneh jenenge. Lah ya mumet. Ada kon niku. Ya enclak salah situ, aku wis pegel bendina awakku sampe koyo ngene. Ya aku wong lanang sik ya. Kon koyo wong wedok. Wong tak tunggu iki sawangan aku rai gedhek karo isin. Wis ngono omah iki. Omah ngono wis. Ora tak ningkri ae wis. Ningkri ya? Ya wis. Ati apa iki? Ya, lah kok bekecot ngono omah. Takno ngono omah iki. Peken. Iki lho, bawane iki. Apa? Sepatu karo sese. Ya puramu. Gara sial kekiran ae. Aku tak ningkri terus kene. Wis aku tak metu, aku gak pamitan lho ya. Lho, nyangke ngapa iku? Apa kertas tok iku kowe. Bojo nek ngono gak kapok, jane aku wis abot. Tapi ya apa wong bendina manasno ati. Enak urip ijen. Penae niat becak ta niat turu lho. Mosok sedina turu tok iki gak narik-narik iki. Ket mau kowe becak ket mau gak ada sing ngenyang belas sing meng. Sampok deret-deret ngetan kono apa? Apa ngabote lan becake kok. Lho gak ngono ya dipancal ngetan rono lho. Siapa gak ngono wong becake tambah men tambah suwe tambah iku lho. Apa? Masalah ku. Mbah. Pak aku nglakono becak iki sesuk tambah nemen awakku tambah gepeng. Lang becak ngidung ae, ana penumpang gak ero. Lah kata orang ngitung ya apa gak ada cuwek.
Eling sih punang itu. Eling. Sik apa sih? Zaman biyen iki kok. Garingan ya? Iya garingane dimut tabuhane. Sik apa sih pamane? Parikane ya apa monggo? Barikane ya. Ya. Taro dirung Ya enak iku. Ya apa? Entak bang gak cocok. Ya apa? Enggak kernet aku. Iya. Sik apa sih? Ya apa kaitane more? Iyalah tak mulai timbangane sepi iki mang ya apa becak-becak ya durung ngetrek blas. Tak kidungi ben ana memoro. Monggo mulai. Tak kidungi ya. Nang dung dung mendeng nalung nang. Kula ana sego pecel liwat utango ya, mek luwe ta wetenge. Enggak ono maneh, ngopi ngidung ada umek kae ngene. Sik apa sih? Titik aja apa sih? Wong api-api kayune petik wong diopong jano atune. Ayo timbang mancal soro-soro mbok mumet maneh nduk ganggang kono kok. Kowe niku lho, jare kon becak aku. Saiki becak kon ndelok maneh sumpek aku lho mesti kon niku lho. Gak mentol aku. Sik enak suarane. Mesti swara lempitan iki kok aneh. Mulane kalane sepi, kalane rame, sebab ayo podo iku lansa bareng. Aku ya iso lek ngidung ngono ae. Masya apa? elek kalale. Wong suaramu Wes wong suarane dicemetno karo banyak iki suara lempitan lak ngene wong panjenengan iki wis tuwa lho. Kalau penumpang lho. Oh endi? Kalau penumpang. Endi? Oh wong usung-usung. Oh usung-usung lho kan. Masa wong penumpang kok ngono. Iki lho. Lha iki apa sing narik aku apa peno arek wedok iki? Waduh aku yang mari lah. Engko peno mancal munggah titik semaput glondong arek wedok iku. Gak lho. Takono. Melampat aja. Nggih melampan ning. Ya mlaku wae. Ya menapa lho aku menawani penumpang. Teng pundi to ning? Lho. Nggih. Mriki lho. Jalan ikan tongkol. Ikan tongkol waduh. Mbok sama nampil ikan bandeng napa? Wong ikan-ikan iki napa ikan-ikanan mboten enten ikanan kok. Pundi jalan ikan tongkol mboten enten. Lho ya napa sih daerah lor niku lak ikan tongkol? Oh, perak niku ah. Daerah iku kuat ta sampean? Gak kros ya. Nek rono ya golek sepatu sing pernah ya apa telumpah ngene. Lah iku digemancal lak merucut iki. Enggak lho iki panjenengan tak gapi tok lho. Piro-piro? Lek gak gelem aku sing ngono lho. Oh, aku ngatak kae ngono. Sawangannya kok gak pantes ya. Pinten sing rika? Oh, mriko larang ning 1 juta. Ya napa? Ngono. 1 juta. 1 juta. Nggih. Sampeyan klop palu dhisik. Ayo tepak sing jahat iki ya. Coba tepak jahat Mas. Penumpang apa iki jahat iki? Tawan ono sing bener iki biasa. Ayu ini wong. Lho. Ngomong napa? Anu arek niki lho kartolane lho sing marahi. Sak temene pinten ya anu? Biasa. Biasa. Pinten? Pinten biasa? Lah, kate ngomong kok ndelok sandal ae. Ketok sikil dipiteki ya wis mblero kabeh kok. Pun 1000 mawon ning iki mriki ning. Alah pun biasae, kula niku biasa Pak becak ndiki mriki. Pinten? 50. Lho. Numpak becak 50 mau aku po. Numpak becak ngenyang-ngenyek. Lho, menyang sakit dadak terus mlaku glendhek lho. Apa? Wis gak numpak wisan. Ben kapok. Oh, anjen arek lalatung golek-golek. Iya panjenengan arek golek-golek ada apa-apa kok. Lah iki lho, iki lanang iki nek gue iki. Ya. Iya lanang. Rupu-rupu lho, lanang iki lho. Lanang tek muri. Kaose. Anu lho. Kaose. Kliru kabeh aku. Wong Sapari gak nonton nduk kene ra riyae. Safari wingi anak nonton nduk kono. Halo, Pak. Nganggur cek becake. Nggih. Sampeyan pretel ya? Kok ngomong kon niku. Sampeyan takon sinten pun ya?
Kira mlaku-mlaku. Oh, mlaku-mlaku ten Pak Becak. Lho gak ngono, numpak becak tapi terno. Markeso kepethuk cacane. Ri, kono mela Ri, kono nonton kono Ri. Iki kanca sampean. Nggih. Mari panjenengan terlalu. Iki ado cedhok kok ngelirik ah iki. Iki gak ngelirik teko pabrik goblok. Salah kaitane gilinge miring ada. Kok iso jaring gilinge miring lho ya apa? Sampai sampe arek ngelirik gak kero kok. Keputran tunjungan pinten? Anu di charter apa? Wis tak charteran jam-jaman. Biasa Dik. Wis digawe ijiran pancalan mawon ya no. Sak pancalan 50 cc. Tapi ndelok pancalane Dik. Nggih. Nek pancalane rada rusak ya aku ongkose gede ya gelem. Tuh mun sampeyan tukang becak pancalan niku. Ngoten nggih nurut mawon. Pun 3000 ya. Pira? 3000. Wah, wis. Saya karo geret-geret ngono. Mun kate geret. Lho, nek sing digeret. Napa? Laran pasar yo. Mboten mbek geret sepeda motor. Gak, wis wong tok ae. Pinten? Tapi tak kandhani ya. Nggih. Becake mlakune jok banter-banter, santai. Oh santai. Iya. 3000. 3000 wis, dadi wis. Wis kekele ngene gak iso bayar paling Lho, mungkin ngenyek. terus melayu balik. Ngenyek. Ya apa? Aja, moten ya. Moten aku mau. Tak ndak sewu gak gelem. Gak gelem ah. Lho ndene aku semeng niate bejuk. Kan numpak. Pancene apus-apus tok wong ketara nyang iku lho, nyantretes. Nyantretes. Aja, Nyantretes manane aku gak ngumut yo. Iya. Iku mang dagelan. Oh, dagelan. Lak motor. Padha ae gendenge. Paling-paling mudun wis matur nuwun. Oh iku menawar iku. Menawar. Saking kacamata ireng ya. Wak koyo londe suwane. Londe tapi gak keramut. Wah, bener iku. Ati nandar ditut lho. Oh, anu ngetut marek wedok ku mang. Iya untuk naik Ayo, wedok. Ayo ditut ditut ya mlaku ngetan, dek mlaku ngetan. Ah ditutno. Aku mang entul yo. Yo. Ayo ditutno. Lah iya, wong becak kok macem-macem. Gak numpak becak gak patek. Napa sih? Masih gak numpak becak sawangane. Masih kula mlaku kadang ilang apa sampean? Lah lan apa sampean nyemoni? Ya sing temoni sinten? Wong kene ngenyang becak 3000. Kok krungu ae lho ambekan kono ambek kene ana wong becak nyaut becak. Cek landhep becak strume. Iku yang ngene, wong wedok kupinge tengen men. Yen saya tembun iki, Dik. Kula. Nggih. Sing teng jalan Kantongkol. Nen? Kantongkol. Sing digoleki kok gang iku tok ae. Apa sih? Mboten ngoten iki kan dorong tah napa. Soalnya jujukan kula nggih mriku kok. Gampang ya, Dik. Lan apa sih sampean sawangane kok guyang-guyu? Mosok, Dik. Mboten tau kepethuk sepisan mosok kajeng merengut mawon. Oh nggih, jenen saene. Nggih. Kepangaken. Nggih, sinen. Kula. Nggih. Tini. Oh, nggih. Aman sinten sih? Kula ta. Nggih. Niku. Niku lho. Niku sinten? Arek niku lho. Mboten kula menawar. Oh nggih, sawar. Nggih, tempun iki. Lho tanglet malih ya napa sih? Mboten ngoten. Sampeyan iki nyate mantuk kan nyate mlaku-mlaku. Mboten teng kanca kula. Pun mriku ah. Teng pundi? Kunjungan mawon. Oh ngaten ta? Nggih. Jane kula wau ket wau pun ngertos sasarane. Nggih. Sampeyan semret tekun. Sampeyan ajeng nyasar mriki ta? Ya napa? Ajeng nyasar mriki ta? Kula kesasar sing metuki sampean. Sampeyan semret tekun nem. Oh niku. Lulu Apa aja? sembuar wenten sik mriku. Nggih pun suwe wong toko. Monggo tang mriku. Lan apa? Delok wong tuku. Kok sampeyan niku Alah, sangkana beke ta. lho iya ta. Pincip-pincip apa-apa. Wis ta, sampeyan nek delok sandali kurang apik, Dik. Nggih. Tuku sandal sing duwe sitok tapi sing larang. Pinten? 22.000. Pinten ta sampean? Lho sepatu ana sing regan 75, Dik. Sampeyan kuat numbasaken. Lho gak kuat ya wingi ku sing tak rombengno tok papat kae iki. Sing didodono kok rombengan. Tuku anyar gak iso iki. Sampe nak kandhani. Nggih. Wis ayo melak aku tak tukokno. Ngoten ta? Iya wis. Beres nggih. Apa perlu sampean belanja tak enteni? Alah padha tuwane mon. Engko nek ditakoni bose Nggih. utawa Bos pinten? lho gak ngono, ditakoni juru tulise. Uangnya mana sus? Nanti dulu. Itu apa teman saya di muka. Tak bayaris. Saestu nggih. Iya. Mriko ta? Wis rono wis. Monggo. Heeh. Lho. Caca. Wis.
Iya ta. Lah apa becak peno kok jegur nogot. Oleh nginceng wong sirsiran becak kejegur got. Makanya aku mau ketepaan iku Mas. Tak kali iki apa kali cilik lho. Wah, arek wedok mong keblobok lah padha gelem dieret-eret. Iku gendeng kok iku. Penyen arek wedok mang Bu, pancene ya ketepaan. Ini rada lutung ya. Iya lumayan iki. Cuma ya kok iso kena munawar lah ngono. Dijak antuk kan nama bane. Ya 6 iku. 6 apa? 6 iku naam iki lho. Apa itu kok opal nih? Mbok gak ngerti. Paling-paling ya dikoyak tok bae. Panjane iku tukang koyak kok. Minta aku. Sopo jenenge Munawar? Munawar iki. Masyaallah, kadian wis suwe. Lho, tau kena ta? Tahu e. Kena piro? Kena. Mbok iku sampe lali aku. Lho, Kena rene. lah peno isa. Arek iku golek petuk ya. Iya. Ayo dijak mlaku-mlaku ya. Iya, Arek wedok mang, mbek meno gak gelem karo Munawar ya. Iya, mbek awak dhewe mbek awakmu ya. Ngono ya. Ya yuk, ayo cikat ae, karuan. Bebas, duwe bojo kan ditata, lan ngecak geger tok ae. Sembarang enak wong bujang kok. Wong bujang wis keturutan sembarang wis ta. Masih masak mangan keturutan. Wis goreng ya goreng-goreng dhewe. Pinyuwak empal ya ngempal-empal dhewe. Pinyuwak endok ya mulane. Wah, kesempatan. Waktu terluang tak gunakno mlaku-mlaku. Sapa ngerti? Ya ana rezekine awak. Enak. Lho, arek wedok. Sapa? Ati sumpek-sumpek. Wih, arek iki. Bojo gak Jawa. Sing penting objek. Kuno Dik objek iki, Dik. Bisnis ngono, Dik. Apa Dik? Benar, Dik? Kula ta? Iya. Kula. Iya. Ajeng ten Jakarta. Wah, roke kelubuk. Apa Jakarta? Kacau keadaane, Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon melukai atiku lho. Temen. Mpun semerap nek sampean iku ngomong temen. Mosok sampean iku mbujuki. Lah iya, soalnya ngene sih. Wong kon iki mang ijen. Upama kon duwe bojo, mesti ambek bojomu. Wong duwe anak mbek anakmu. Sing pen ngono ya, tujuan ndi sih? Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene. Gak main ngomong ngene aturane. Wis geblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelok wong irung gedhe lho perlu lige apa? Nun, Perlu lige apa? damel tontonan. Lho. Kan orang ajaib pek aku iki. Tak selamat kok arek gak jadi. Lah saiki aku takon Dek ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dek? Kula ta? Iya, ya. Kula Susiati. Oh, Susiati. Nggih. Kok kenal karo aku ya? Empun Sapa jenengmu? Baskom. Lho, yang ngomong. Oh, arek kok. Kok iki yo, apa sih kok iku? Kok jenenge Baskom? Jenengmu ngono Bajul. Bangka. Bantal. Kok iku masalah. Napa? Aja mesti sila takoni aku gopo iki. Sinten? Bajak. Lho jenengku R Basman. R niku napa rombengan? Lu rombengan. Aku didik Raden R ngono. Napa? Maksude ya rakyat Basman. Oh, ada. Sampe nek ngoten turunane bangsawan anu. Oh, dede. Lah napa? Ya biasa, rakyat biasa ngono. Oh, anu tasik keturunan tiang bakul bakwan. Lho, Pak Umar ta lho. Masalah iki apa sih? Gak ngono, lah omahmu ndi, Dik? Kula ta? Iya. Mboten kula beto. Gawon kok kengking ya. Ngawur ae. Kula niki bingung, Pak. Lho, Bingung. kesana cagak nek bingung. Ora kula cagak nek bingung. Kula niki geger kali bojo kula. Oh, geger. Nggih. Padha aku. Mun nek ngoten lho. Wis ta padha berarti. Oh, nek ngoten kula rondo sampean duda monggo pun nang diselesaikan Oh, kawinan. ngetes arek iki. Masalah rek.
Lho saiki ngene ya. Usume adem-adem ngene adakno. Kon adem sih. Nggih. Wah aku ngeringet. Nek kon rondo, aku dudu, ya ta? Nggih. Perkara hari nikah gampang. Engko aku sing bondo. Soale familimu kok tekakno kenek, ya. Rokok entek sik. Lho. Lah, Rokok entek sik. Kon nggo duwe ya? lho. Emang lah kon minggat gak sanggup duwe blas. Padha mawon krisis kok. Padha ae. Krisis. Aku kan gak nggo sopake rambut goreng. Sopake rambut gak nggo. Sopak mboten enten. Emporo gak duwe. Anu enten. Apa? Susur. Sabu susur, iki ana dhuwit 500. Ngeten lho ngenal. Tukono rokok ya. Engko susuke kek aku maneh, aja entek, ya. Wah. Tukono rokok perapatan kono. Enak omong mayek rokokan lho, ya. Pun ta? Iya, tukono rokok. Masaken riyen nggih. Iya, iya. Parek, iki kok tombo iki. Hei, Mana sih lho sapa kan? Lho. Loh, Waduh, Mas. masalah. Pentambalanmu. Wis biasa sih. Pirang tahun meno gak kudu. Ono nek 6 tahun. Iya, nek ndi? Teko Hong Kong. Ya, Pak. Teko Hong Kong. Gua ilaran kono. Ngawur ae, aku lak layar sih. Oh iya ya. Ya apa? Dari apa? Iya biasa. Eling jawane cek bucang-bucang. Iya. Ya apa sih tetap dagel ae kan. Aku ya cek dagel. Mesti pernah nek Hongkong kono ya mesti cek badut ya. Hongkong kono gak ngerti kono karo tim-timan kono. Sekali nek kono gak ono ngetim kono. Iya. Pira? Heh? Wis rapi ya, nek pira? Oh, sing dhisik wis gak dadi sih kon. Oret gak dadi wis. Padha karo aku. Oh, aku ngono watakku kaku kok. Iya. Ono paribasan ya. Real iki ya. Diluk kenek, tali digawe kaku kenek. Iya. Tapi nek pikir aku tersentuh, masuk wedok ayu untuk putri Cina tak oret ningkri wis katan. Ngono ya. Iya. Oh iya. Iya gak prekecek-kecek ngono ya. Temen wis. Aku mati bojo-bojoan. Aku gak bojo-bojoan. Padha karo aku ya ngono. Tapi- Bojoku ya ngono. Oh, bojomu ya? Lho ya tas tak pegat. Oh, bojomu. Untune larang. Iya iya. Dadi kebaktiane mbek wong lanang iku wis Temenan. Aku gak iso 100%. Pokoknya bojo marek bangsa kare ditoto. Ayo apa? Pokoknya bojo kuwi arek bangsa kare ditoto. Pasti panen pencet ae dirawis ngamati. Temenan. Ngerti. Kok ngono sih kok iki? Saiki masalah oleh tombo aku. Padha. Oh, iya kok ta? Iya. Bojoku luwih ayu sik enom. Mas, Lho, Dek, kene. iya rokoke. Iya, iya, iya. Iya lho. Masalah. Aku rokok iki, Mam. Sak korek iki lho. Iya, iya, iya. Lho iki kenal awal ya. Oh, delon bojo kok sik pengen dhisik. Iya. Lho, iya. Lho. Kenal sik. Wedhus gibas iki nututi ae. Sik pancet ae. Pringat-pringit. Kendel bojoku. Ya iki jane ana usus brodol gak nek tangane wong liya iki. Bojoku tak dedeken ternyata. Dicecek. Ojo masalah. Ya oprek basemen, Mas. Apa? Iki ngono. Apa? Ya apa? Iki ngono wekku. Lho, iku nang ketekmu. Apa? Lah bojomu ah. Iya. Lho gak rewek. Mulane teko iki ngono becocong ae ngono. Lho. Wis sepurane war. Lah nek pernah kepengin kenal Bojomu di. Ya apa? Oh iki ya. Iya, Dek. Oh iya. Iki lho. Jarene mangku kain. Kenal aku war. Iya, cocok. Kenal. Tuku kain mesti. Cocok tak kelire. Pantes sampean nek Iya. iki. Koncoku, konco Apa? sing mari teko Hongkong kenal aja. Kenal aku. Iki lek kenal. Hah? Metu ndi wedhus potol iki, Mas? Masalah Apa? kepetuk cicang. Oh, kepetuk arek bangsa, cai kepetuk cicang. Aduh, warep lapo keluar. Peno ngenyek ta mbak aku. Wong tak kenalno peno. Kok iso ngenyek? Lu gak ngecek ngono war. Iki apa? Kok lak ketarik teko rambute war. Iya. Rambut keriting lah. Heeh. Lho nambune apa wae. Tahu Tahu aku. Peno mesti tau ro. Karo ya apa? Apa? Ngawur ae kon ngono. Iki sibutku. Lho sibut. Wah, kalau sibut. Apa? Bojone biyen. Bojoku iki lho war. Lho ya apa sih? Lho masak iki bojoku iki ngono. Wah. Ya apa? Iki malah dadung kepuntir gak karu-karuan iki. Mesti ini anak Rebi. Enak. Saiki wong teman-teman iki ya bojo peno iki ya bojo. Iya. Wis wong peno ambek aku ya dulu. Iya.
Dadi urusan bojoku ya tak jake mulih. Iya. Bojo peno ya jak mulih. Soale gegeran, kan juga saya pegatan. Lah wong lapo kanthi aku ya durung lapo-lapo wong tak kongon blonjot. Aku ya kepethuk dalan tok ae. Iya iki mang. Terus arek tak kon tuku rokok ngono ae. Nek ngono ayo padha mulih ya. Wis ayo. Thank you.